Aku kon. Sampeyan bawa. Terus sing engko aku tak sing ngendang. Sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo ya enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu gitu. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean njel bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Engger apa wani. Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho mosok jebuk curigai karo masa laluku ya. Sing mantan ning semasa wis sapa ngono. Tapi mben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelak? Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak mut. Batukmu, batuk. Pelak. Nyidam sari kakidung memanis Niken Dalam aku ning kene iki sebagai apa? Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau Niken kan enggak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu nyapo ren apa wah urung tak apa-apane kok. Kalau wayang itu semakin lama umurnya. Sampe namanya kayak Mami Heru ta, Mas. Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu semakin lama umurnya itu semakin antik. Kalau sampean semakin lama semakin cantik. Ya. Ha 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 ha. Napa ndelokmu kok tekan ndi mau? Mbah. Kaya ngene. Nyidam sari kakidung memanis kaya kumbang kang amulat sekar kepengin ngisep madune brangangang swara arum yayah manten kang lagya karon se deni Rama Metprana marang Kusumayu sedalutan bisa nendra karo mlaku ben suasanane panggunge ben urip. WW Mas. PW. Ngatek-ngatek. Sampeyan sing mlaku. Lho. Wis sisan. Luwih kok udalah kon mlaku dhewe. Renggang kula kinepyur pulut. Saya Gusti dalang kok kon ngodak-ngatek terus. Nyedam sarining tresna mlakune jak nginang-ngene kaya mencok. Aku wis bawa ya ta saiki nembang nggo Mukadimah Limbukan ya. Iya. Apa sing pelok wis bebas wae meng bawane nyilih nyedam sari. Setia tuhu mawon nggih. Setia tuhu tak nyimakkan kene ya. Mungkin nek mboten teka pripun Mas? Ya tak junjung. Tenan ya? Ya. Wis ra tak tekakne nek. Ora. Apa yo tega ta? Monggo Setia tuhu nembang alon-alon. Yuk. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki
Koyok ngene kok ora tekan iki lho. Wong ya cek apik suara. Niki meh kepentet ya, Mas. Malah meh kepintut. Lanjut. Ya. Sekali lagi. Selamat ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Mugi-mugi kedepanipun tansah pinayungan Gusti berprestasi muridipun ginanjar kesehatan, keselamatan karahayon, kawilujengan. Setya tuhu katur dumateng keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Dik Niken, niki nggih kuwatah sing memonitor lumantar YouTube nganti tembus 10.000. Alhamdulillah. Iki juga ada pepunden dalang sing WA aku. Bar monitor. Nah, saking ya tak anggap guruku bapakku dhewe, Pak Kangko Solo Karanganyar. Bar monitor salam Guniken ya. Waduh lagi. Nunggal karep iki. Nggih, Pak, anderek ajar, matur nuwun pangestunipun ingkang kula suwun. Lanjut.
Iki penonton sing nonton semene kae dan lumantar YouTube oke sing nganti-nganti awake dhewe to. Incis. Oke sing nganti-nganti seneng karo Akbar karo Niken. Tapi di sisi lain juga banyak. Mula sampean mau padu aja nganti kegawa kebrongot karo emosi. Mergo nek dhewe nek apa-apa iki sing keplok ki ya akeh. Lho arak apa to? Tapi yang namanya hubungan itu pasti ada tukar padunya loh, Mas. Oh ya, minangka bumbune kono ya. Heeh, nek aku gak nesu berarti kan aku gak sayang sama kamu. Kamu mau toh gak tak nesoni gitu terus aku duyem ae gitu mau. Ya enggak mau. Mau ya ndak apa-apa. Ini ada apa itu dari penggemar nggih? Oh, Agni Lover. Waduh, ada. Agni Lovers. Iya. Apa Mas itu? dibawakan ke atas Mas Karis. Ada ucapannya itu. Iya itu, wah itu buket seperti itu. Lah. Gede men. Oh bajiret tak nek koke lho. Loh kan ini Nita sama bakul kok toh, Mas. Iya, heeh. Oh, ki anak apane iki? Wow. Wah, dhewe kon badmintonan iki ketoke. Oh, koyo ngene. Lho. Iki ana rokoke Silver Queen. Oh, kok raket. Oh, terus ki duwe eketan. Wah. Itu diwacane itu. Oh, iya. Bacakan dong. Sini. Oh, ada lagi itu sayang ya. Mas. Buket tok sak kelir dhewe piye. Ada lagi nih, Mas. Ya. Apa tadi? Ya. Oh, ya, siap. Ini Mas Akbar ditambah dulu. Lo dimbruk nih. Ini ada ini. Dibaca. Kamu kemarin punya hutang sama aku toh ini tape ini. Wis to gawanen nek duwite gawanen. Calone kan ya dhuwitku ya dhuwitmu. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak ngerokok. Lah ya gak apa-apa toh tak ge aku toh. Rokoke sampean kan beda, ya dibaca ya, heeh. Yo, Ini panjang ini. Iya, panjang no, Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. Bakul Kok. Samian Bakul Kok jenenge. Iya. Terus semoga kalian bisa seperti Kok dan Raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran ae, ojo nesuan ae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. Dukung dalam suka maupun duka, siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan. Dari kalian kita yo ngalah. Agni Lovers via grup WA, love you sekebon. Agni Couple kebangsaan dan salam gemati selawase iki wis, Mbak. Oh ya enak. Wah. Iki apa? Oh, iki nyuwun gendeng iki. Gending. Cakra kembang, duet Mbak Nita dan juga Bakul Kok. Terus sing kempo kuwi. Sing ini. Wah, akeh men. Der. Apa? Der iki. Dir ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Akbar sehat-sehat bahagia selalu harmonis. Semoga yang kalian cita-citakan bisa tercapai, amin. Lancar segala urusan dan rezekinya. Maaf kalau boleh request satu lagu diduetkan. Sotia, Cokro Kembang, salam gemati selawase. Sampean nganggo klambi abang kok kaya iki ya. Lucu ngono. Tapi ini gak bernyawa. Oh, gak bernyawa, gak bisa anu ya. Sudah ya, kayak, Mas. duduk dulu istirahat nanti lagi ya. Wah, iki yuk kik. Bayah. Taruh sana lagi, Mas Karis. Wah, abot tenan. Wong lanang sing gelem ngongkon aku ya gerak-gerak tak lah sini. Kok iso mbok bales ngono lho. Iya. Iya, wis. Mana itu? Iya. Nih, wis. Ora entuk rokok kok semasa entuk rokok kok gitu. Iso alon eta. Wes engko cacah ya nek gong keduman rokok dijupuk siji-siji ya. Oke. Ya,
Istirahat dulu. Nes, niki juga ada Mas Yudo, ya disepoti aja dipleroki dibajutne perahu layar. Apa? Oh, Jogja Istimewa. Oke, siap. Oke. Ya, yuk. Dadekne Mas Tris, monggo. Tuhu terus entek wong terus turu. Pindho mimi lan mie goreng ya. Pindho mimi hamimi o. Mintuna. Terus. Mimi mintuna ya cik butuh mimi. Ayo ni mas bareng ana tepi wajib. lah nyapa dadak wajib iki lho. Lho padha karo bak mati di akhir ayat. Jenenge Kol-kolah kubro. dadi nek wajib nek senep nek Pak Asob nyidam Terus. itu asih bebrayan. Luar biasa. napa niki lajengane Ben dikancani ya, Mbak niki. nggih dipun kancani Heeh, sama Mbak Ingkar ya kena. Mbak Ingkar. Ya. lah Astabrata. godhog kepengin ketemu senadyan adoh tak parani manganuruti serang saiki kamu kawin lunga
Hebat. Diterusne ya. Mas Siap. Yuda. Iki piye Om? Sudah aku. Sudah. Sampun. Jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne grajakan. Nggih, mangke mawon gara-gara. Mangke siap. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Sri, jumeneng Mbak bareng. Sri. Heeh. Sri, kok iso turu kowe iki. Kancane nyanggup. Sepoti. Oke. Yo! Ki mawon apa mundutan? Napa, Nggih. Mas? Sik HP aku. HP-ne Mas, HP-ne. Alah, aja. Modus. Tenan apa mundutan mau lumakar Alasane. WA. Pokoknya Saking bapak sapa mau kene to. Heeh. Cuk. wah pinter dalang ya. Alasane iki lho enek. Iki lho. Sapa ki mau? Request podang kuning utawa lewung. Siap. Saking Pak Amin. Pariwisata. Pak Amin pariwisata. Ini iki balik neh, Mas. Nggih kok. Ya, podang kuning atau lewung. Dia Milih, ayo. Sing ndi? Udang kuning. Oke. Siap. Heeh. Met ning gira kowe iki wis kaya bacok pisane kok. Ben kendhange kene lho. Sik diganti. Pindah. Modele kendang kok dipek ae. Wah, omong. Nah. Oh, ganti posisi. Nggih, jane ganti posisi. Yuk, dadekke yuk. Oh. Balah sing demung. Cah demung iki piye cah demung iki? Cah demung wis. Anggoleki sing tak sayang
Kula nampi dawuh menika Siap inggih. Pak Panito mboten ketang sepatah dua patah Oh, kata inggih. niki badhe paring dawuh. Pak Nito. Monggo Pak Panito nggih. kalian Bapak Asop menawi tasih lenggah katuran minggah wonten ing panggungan. Tuduk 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 tuduk. Timun sikarane. Mas Mandal. Bangun sikarane. Ya Mas. Monggo. Panito Pak Asop. Lenggahipun wonten pundi to Mas? Oh sampun kunjung. Oh. Teng wingking mbok menawi. Oh nggih, mboten napa-napa. Ireng, nggih, nggih, nggih. Dilanjut mawon nggih. Siap, siap. Sinten? Mbak Dwi no sing durung jumeneng ya. Mbak Dwi. Sepotone ta? Yo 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 yo. Lewong nggih Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi lewong nggih. Oh nggih. Oke, nggo Oke. penutup ning limbukan. Siap, Oke. siap. Lewong garap seragenan ya kena. Monggo. Nggih, nggih. Monggo perkara lagu liyane tutukne gara-gara. Nggih. Mas Karis ning mburiku kene cah bagus. Mas Karis. Yuk lewong dadekke. Dok. Kemana-mana. Dadi ati
Sabda pandita ratu Suwuk Mas Arya. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati. Mas Yuda. Dawuh. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang baku jenengan ndonga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk menika. Mugi kawujudan katerman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya para guru, kepala sekolah lan Amin. jajaran Amin. wonten ing SMA 1 Nganjuk. Amin. Mugi tansah kuncara hanjayeng bawana jaya sepanjang masa. Mas Mondol ndonga napa? Semanten mugi sedaya murid-murid wonten ing SMA 1 Nganjuk Nggih. mudah-mudahan menjadi generasi yang sangat hebat untuk Nganjuk. Amin. Nah, tuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas nggih. Siap inci. Sewang-sewangan lagu. Nutuk nelakan. Cawe sesaji karo ingkang sinuwun. Ayo tak derekke no. Simpang Lima Ria, lapangan Pancasila, Semarang kumandang pranata serbaguna, swasana rame rakyat gede ati, ing Jawa Tengah bosen pengambangan, jero kutha saben desa ngadesa, saben dina minulya Simpang Lima pikuna. ing kutha Semarang